Ya coba. Saben bengi. Rembak Mimi ini suwe rawer karo para kadang cahya larasi jenglengane kompak apa ora? Kompak ora. Nggih nek kemistrine padha nggih insyaallah mengke nggih sami kompak. Ah iya. Yo. Kenang. Alon-alon ya, Pak, rogo tuwa. Ya Allah, iso kumpak kok sing mbok omongke mau lho lek iso sok klop. Kemistrine to, klop-klop. Klop-klop. Jenenge nyawiji, coba le di breng Mimin rong mumbul rak berarti ora kompak. Apa poke nyambut gawe kalau dari hati diberikan kemudahan. Ning enak arep mangkat wis padu karo bojo ndelalah bane bocor bensin entek duite keri. Lho niku tenan kok, tenan. Ana wae ya. Nek jek dhewe wong tuwa ridane apa pengestunipun wong tuwa dadi ridanipun Allah. Ning nek karo bojo tetep kudu dongane bojo apa dikira wedok nang mager turu, jagong gernengan petan ndongake garwane ning omah iki. Nggih mboten, Bu. Dadi wong wedok abot tenan, Bu. Kula gak wedok gelungane wis rekoso ning kene mah. Lah kowe iki ya reko-reko sak lae. Wedok tenan. Ayo nak, wedok buntu. Apa iki nak ngomong aton lho, Bro. Pro. Ora gelut iki. Nek wedoke nek Jumatan ora piye? Ya Jumatan apa ora? Nek pomo wedok Jumatan iku sunah. Ning nek kanggo wong lanang wajib. Lah nek kowe? Ya aku ya wajib bang, oh. Aku ya duwe ra ketang cilik ya. Wajib to. Lah, kuwi perabot apa kutil? Ya mbuh sing penting aku Jumatan tugasku. Ayo. Anggere status monggo sing gadah pleci. Mongel. Ayo sing duwe niku ra ketang cilik Jumatan. Ayo sing duwe kuwi ra ketang cokot tengu Jumatan. Berarti wong lanang ki pancen wajibe ngibadah kuwi hukume wajib. Yen memajang among karo janur kuning. Sik ya pakmu ndak kecetit ya pak. Jeneng alon-alon ayo. Apa golek mburu senenge dhewe wong wedok ora diberi kesempatan tak nggih ngoten to. Ah. Nah, ngopo? Dase ceblok. Kok dase kok. Kok njuk mentul kok. Totalitas kok. Ingko nek ngate tambahi 30 tetep kan. Iyalah, tetep tak status, tetep tak status ning nggon WA. Warga Banyuripan kebangeten. Ngono kuwi. Ya lunas, ya lunas ning ya ora ngono-ngono. Ya men. Penting nyambut gawe sing ngono. Nyambut gawe rene tungane. Dadi kok galake ra umum lho iki. Wonge sedulur, duit-duit. Angel, angel. Sedulur kalau duit pilih ndi? Duit. Ya kok dadak titan hari gini kok. Milah sedulur. Heeh. Nek sing ndek duit. Oh lah padha. Kembing. Wei. Wetan. Guna. Makasih yo ya. Ya ki payah apa sapa kok memang. Panggil pasanganmu dengan bahasa yang halus. Panggil anakmu dengan bahasa yang santun. Mergo wong wedok kuwi madrasah pertama kagem putra-putra. Nek ibune wis wani karo bojo, wis anu ngajak omong buanter ning ngarepe anak, nek anak merusak anak nakal jangan nyalakan anak, introspeksi diri. Madrasah pertama menika ibu. Sak durunge diwulangke ngaji, sak durung diwulangke ning nggon sekolah, ibu menika utama. Lho, nggih to, Bu? Leres napa mboten? Padha-padha wong wedok iki atine iki ya ya rentan. Kok meneh. Lah. Dadi panggilan sayang kuwi anu ya lek menunjukkan kualitas tresno. Kuwi ora pamer ning Pak ne. Pak sayang ayah pripun pun gar dereng. Tonggoku lek tukino nyeluk bojone iki mah lho. Mah. Padahal gurung luku lho.
nyeluk emah. Iyalah. Boleh bojone jenenge Rocky Mah. Wah. Ayo coba saiki dicoba. Sang Dwijane kaya ngapa? Ayo Pacitan. Heeh, Pacitan. Angger bagian angel kok aku. Ora coba ora suara wedok. Coba suara lenang ya iso ora, Mbak Mimin iki. Jare kondang iki iso ACDC kok. Pacitan. Waduh, Pak Wito gila iki. Dadar sejatine wujud. Saya topakmu sesuk malah ra. Gor boleh balike ora petuk gone. Maksud e ki ya seneng ya seneng. Ning nek berlebihan ki ra etuk. Oh ngono. Ayu etuk, kemayu ra etuk. Sugih etuk, semugih ra etuk. Lho. Seneng ya etuk, ning kebungan banget ya ra prayoga. Kudu eling purwa duk sino. Rungokno mbahmu ninggal weling. Mbahmu ninggal weling kudulmu kene. Saling mengingatkan dalam kebaikan. Oh, ngono ta. Lah kowe kok mbahku dhisik kok. Mbahmu dhisik ya ngono ki ta, Pak. Iya. Ning aku jek dawa alhamdulillah. Amin amin amin. Amin. Umure pinten to, Mbak? Sampeyan? Kula kawan dosa 6. Oh, tapi tetep cantik nggih. Ya ngono ya gumono. Kowe nek ndonga ki aja dawa umurmu. Lah piye? Cukup umur. Oh, cukup umur lah. Kowe liyane do ra ono, kowe klep-klep dhewe. Oh iya. Kuwi duduk dogangan dhewe kowe. Cukup umur. Nah. Panjang umur iku ya bener ning ratrep ya. Iya. Mergo sebaik-baik umur adalah umur yang panjang tapi bermanfaat dan seburuk-buruk umur adalah umur panjang ning ra manfaat. Nah, kados dalu menika dipun tenggani para punggawa praja wonten Banyuripan, wonten Pak DPR, ngono kuwi rak Pak DPR, Pak punggawa praja ngoten niku rak hidup yang bermanfaat. Bermanfaat. Nah, iya. Monggo ingkang badhe berlomba-lomba dalam kebajikan disegerakan mawon. Nembe niat sampun dicatet malaikat. Oh, aku arep nyawer Mimin, dereng dulung ke, niku pun dicatet malaikat. Wah. Wow. Lho, agamane penak banget to. Hurung tumindak, ning niate apik. Oh, sok kae nek digawe aku arep nyumbang, wis ganjaran. Oh, sok kae nek nyambat aku arep ngewangi sambatan, ngewangi ngusungi pasir. Pun dicatet malaikat. Mongko le nyambat iso sesasi kas, porong sasi kas durung ngerti. Ning nek niat elek menika dereng dicatet malaikat. Wah. Wow. Monggo ingkang mboten namung niat monggo agak anguk-anguk. Monggo pengen masuk surga segerakan. Ngopo? Ya nyawer to. Mayar men surga mayar. Ya urun ukurane ra mung kuwi tok maksude ya. Ya lanjutke. Panas udan. Parian rapri. Parian. Kowe sapa aku sih? Aku sih. Heeh. Sing apik lho. Nggih. Apik lho, Pri. Aja nganggo es ngono. Es apa? Menyang Jerman. Menyang Jerman. Tuku sukun. Tuku sukun. Warga Banyuripan guyub rukun. Wah, tepuk tangan kangge Mbak Apri. Donga apik kok ya. Sae. Yeah. Ayo sliraimu. Wah, sliraimu. Oh iya. Oh kowe iki kok pokoke liyane es lho. Mikir ta kowe iki. Menyang Ratan. Menyang Ratan. Golek tahu. Golek tahu. Golek tahune kok dadi golek tahu. Muga warga Banyuripan tetep bersatu. Mergo gaman sing paling ampuh ki bersatu. Beda pandangan, beda penemu ra masalah wong dilahirke saka wong tuwa sing berbeda. Beda pandangan, beda persepsi ndak masalah. Justru itu yang menjadikan semakin keanekaragaman. Tapi ditampung nek engko ngantek idene kuwi ora dinggo, ya aja lara ati mbok menawa ora dinggo saiki taun ngarep iso dinggo. Ya, nggih, Mbak. Dalam bentuk yang berbeda. Nek wong iki nek iso nglengganani ngono insyaallah penak kok nduk mlakune. Nggih, Mbak. Ning nek mung kudu dinggo
dinggo, ideku iki kudu dinggo. Aku bantune kok dhewe. Aku nang kene paling tua dhewe kudu dinggo. Ora dadi, ora ana titik temune. Gunane musyawarah apa? Lho, nek mung buru karepe dhewe. Ra nggih ngoten to, Bapak. Yo. Yo, Nak. Aku pokoke weno, aku adol layu masuk kok nyuwara. Panasudan aling-aling Ceping Gunang. Yo. Loh. Mas. Hey. Ha hey. Ha hey. La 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 la. Ya. Yeah. Alah ngicak lemper. Layak-yakan lah. Lemper sak piring dipidak kabeh. Ya, ya. Kempret, kempret, kempol ngungkong, kendang rial ketipong imbal, kunang loro tur slendro, salompret pelok, jaran kepak nyungkang, merake gigel. Megap, megap, bojang ganong ngalia libra posok kagunan reyap prasojo gawe gembiro was kok menang kok dadi reca ya tangi halo tangi tangi. Lek men sapa kelebonan to iki lek men sapa iki oh ya Allah iki goleke tongkat piye ing lan iki panjenengan sinten mbah Nyai Sastra Dikompo. Sastra di mbah ke Sastra Dikompo iku katon regeng ki nang ndi iki ten Banyuripan. Banyuripan tak sawang wargane guyub rukun. Leres, leres, Mbah. Wayangan ngene iki setahun pisan apa rong tahun pisan? Niki bar leren rong tahun. Nek pangajabku wayangan kudu terus ben taun pisan iki. Dalange nek iso ya Ki Jalu Pandoyo. Ya, bintang tamune? Bintang tamune ojo ganti Mimin Apriku. Lah sebabe napa Mbah? Kuwi putuku maligine Mimin kae bocah yutun ora neko-neko. Bocahe tulus kae le nganggep warga Banyuripan. Mimin kae bocahe tulus. Nek Apri kasok dateng. Wong mbok ya ndukung sithik ngoten. Mbah. Kowe sapa? Lah kersane jenengan iku enten napa to Mbah? Aku njaluk warga kene tetep rukun sak jeke. Ojo cecongkrahan, ojo do padu. Gini ku pangajapipun. Wayangan kudu ndak tau. Selain wayangan apa Mbak? Bintang tamu nek kudu Mimin Apri. Selain bintang tamu? Ya saiki kudu diimplementasikan. Oh, anu kok setan kok mudeng implementasi ya begitu. Oh setan gaul lah. Setane anu kok intelek kok iki. Saiki kudu disegerakan. Mbah Pak Carik, Mbah Sopong nemplaki bathukku atusan. Sopo ora apa? Aduh. Demit kok dremit. Serapan asak. Pak Carik apa Pak RW apa Pak RT? Pak Carik nyuwun tulung. Apa kowe le duwi sing barko Jepang le? Tempel ana 100 le. Monggo Pak Slamet, Pak Carik. Wah niki pripun, Pak? Selapan Pak Lurah ugi, Pak Lurah. Mang tambani niki Mbak Yu kula niki selak lair. Mang tambani atusan, Pak. Pak Bayan. Iki aku seni susono sing netes apa ora? Kulo, kulo, lah. Wah. Makasih, makasih. Piro, tenan. Lah demit tok piro? Sanjange 100.000. Didom penyanyi karo sinden malah ora ana malah dadekke fitnah iki engko. Lah karepe nek ana sing rigen tambah ana seket meneh men nyelawe-nyelawe ngucil lupat ngono. Demit kok ngerti duit iki. Ala selah panas. Alah. Ora ana tenan to, Pri? Pak, monggo Pak, bapak-bapak. Asli lho, Lik. Anu Pak, Pak
carik tawanono nek ra gua jujulono pri. Demit kok gua jujul. Pacare pripun iki, Pak? Warga Ngembel sing arep dawuhi tanggal 1 Oktober iki mesora netes kuwi. Sopo? Pak Sugeng. Ora netes blas. Leng nyang meneng dulu mangan tak rat, leng entoli peng 10 kok, kira netes. Kulo tambah ne. Alhamdulillah ya Allah. Oh kau ngene tuh ya. Lo, alhamdulillah tambah ya Allah. Kulo tambah ne. Ya Allah, ya Allah. Wah, ya Isten. Halo. Nama ni siapa Pak? Dalam? Nama ni? Pak Joy Siwaloyo. Wah Pak Joy. Sadar ya. Wah dereng mari niku sembah nuwun ya Allah. Pak Sugeng disuruh. Pak Sugeng ya Allah. Pak Sugeng. Pak carek sido rapeke wo. Ala yuk. Oh alah. Padahal ora kudu saiki ya Pak. So jeneng sedakohe karo dhewe kena ta. Pak Sugeng matur piatu ya iso. Suwek sithik ra apa-apa kok Pak. Ora sedakohe iso karo sapa wae ya, Ces. Yatim piatu jane terlantar to kiwa tengen. Aja nyumbang ning kono-kono paribasan kiwa tengene ana bocah terlantar tangga sing ra iso mangan malah dibiarkan. Dadi sunah iki keluarga tangga cerak lakek kono-kono. Kok wis mari terus. Wis no lah 300 sok. Oleh. Bareng cair kok le gamping kentir. Wes mari. Mpun mawon nggih, Pak. Mpun mawon nggih. Dedek capung. Capung. Ayo, bajute. Nadian. Wadan kami pun monggo Mbak Apri. Dek ciman perjuang cerkelingan anak lanang biyen tak openi nang endi jarene wis manang katurutan sing ati lalolalong saiki apa lali yo nande lalolalole Jaipong ke nggih? Oh nggih. Nggih. Kersanipun. Lagi sing kenal kalian Jaipong? Anu tese. Oh, ketuane Cahyo Laras niku sak niku kang ngagem klambi abang niku.
Nek sak ngertos kula, nggih. Rumiyin menika bibit kawitipun cahya laras menika ingkang anu ketuhanipun Ki Suwito-Wito Radio. Nggih. Piye ini mumpuni nek sing ngendang jawab kok mboten meyakinkan ngoten nggih kados. Apa pes ragame beda dhewe iki terus ketuang ngono. Men ketok menjilo ngono ya. Ngono ya rapopo. Ning ya rapopo. Niate kono ya pengin umuk ya ben rapopo. Niate umuk. Niate ora pengin berkarya pengin umuk kok ngono. Ning ya ben rapopo. Dimaklumi nggih Pak Wito lari kathah menika ngrangkani kudu ngono. Anak pitu wateke beda-beda. Anak sepupune anak 20 wateke beda-beda. Kula niku ngaten ku. Dadi dhisik simbok di anak pitu ngopeni wong pitu iso ning saiki kadang kala anak pitu ngopeni wong tua loro kadang kala sok endo ora mudeng sratenane mbok rewel engko anak siji lan sijine dadi lan padune nek wong tuane modele kok kowe ora gur judeke to ya ora ono aku wong yo gampang apane tak kei apa jenenge kae jangan loncom jarene arep ngombor wong tuwa kowe jarene kae. Lah kan biyen saiki aku ya artis ya pakanane sing mewah-mewah to. Apa? Artis kok. Apa? Sak-sake. Bangsane brand katul. Ya ora bangsane saren ngono kuwi. Wong edan kan tambah darah. Ya ora ra parah. Wong edan tambah darah. Iya. Mereka ugi seneng kuyung para kadang-kadang musik Olivia saking mriki. Oh nggih, menika Tole Wahyu, menika juragan napa jenenge? Grobak angkringan. Grobak hik. Nah, laris ya Le. Wis ra nakal, aku wis ra nakal kok, Mak. Saiki wis ra mribiki penyanyi yo alhamdulillah. Heeh to, aku dhisik yo ning dalan, saiki wis ra ning dalan. Sampeyan saiki wong uripe nek iso grade-nya lebih naik, men diangkat derajatnya iso berubah. Tuhan tidak akan merubah nasib kaumnya kalau dia tidak mau merubahnya sendiri. Saiki hebat kowe dadi Imam Jos. Nggih, Mbah. Nah, yo monggo. Sokor bisa nyawang gunung desa laris sih orang gon konoan. Lah apa? Lah laris li nyanyi aku wis laris sing blas rum disenggol kene kok. Aku ngumun lho. Apa ya fungsi? Sinden-sinden, Mbak Ani, Mbak Rapi ki nek jarikane iso demes nek kowe kok mesti nek anggelane. Wonge dhewe. Fisiki dhewe ana sing wong dhuwur, ana sing wong cendhek, ana sing ireng, sing putih, wong dhe. Lah yo kok kok ngono barang disawang. Lah nek ngono ki ora jenenge IP sedulur kok dibuka. Lah kuwi apa ta?
Wiron toh? Wiron. Lah iya. Lah ya Wiron. Wironnya kok rasa demes ngono lho. Ana sing ewoi-woi ngono. Mbak tinggal ngomah. Ya, monggo. Sekar bisa nyawang gunung desa. Lari.